walah ngapa ki ya awan-awan ya. Bingung banget ki. Aduh, pengkeresan ki ngapa-ngapane ki. Duh, jan. Paming di ki ya, pocane mbah de mindi ki. Ora ana menungsa banget ki ki aku, jan. Klintung mindi arep ki lah, jan. Duh. Pengkeresan ki. Lunga penah. Woi gini kayu nggak payu-payu sih kepriwe lah, jangan menung sana yang sepada nggak uka semua sih lah. Kayu-kayu bengeresen banget iki, udah garing banget udah malah. Jan, yang tuku nggak nana, mau nih kono gue lah. Uka wena kur, kaya wong panas tok. Ayo gila, tolong ditukonin kayu lah. Murah, perkibik kek. Oh iya masa iya. Wah, kirul ngapa rul? Iya kayu. Mau tuku kayu apa? Wah, kayu gua ngapa nenyong. Genen. Wah, genan nenggonku ya wis karo gas lah. Ngandel lo biunge enggak pakai kompor gue tradisional kemien. Lah yo ora wis ora jaman gue rul kaya gue. Malah dudu sehat banyune. Lah sehat-sehat apa bae. Lah iki sih harus pakai gas jajal ngono kowe. Bongkeresan. Wah, bongkeresan gila, gila ditol gila orang payu apa kebriwe jana? Bukan orang payu, belum mana yang tuku. Loh, loh, kaya gila. Loh, kok ngerti kowe, ke kono saingannya nyong? Siapa? Kaki Dalimin. Walah Dalimin kono kowe, iya pancen siki ngaduli kayu kaya. Loh, mulanya jadi dagangan nyong sepi ya gue, kayu nih. Walah dibakar kayu nih, Rul. Ya mana emang bakari, bakar kowe. Lah, jono yang bakar nyong kaya iwak boy bakar. Ki jan aku bukan kayune dewek. Nah, terus kayune sapa? Ya kayune wong dititip nang kene saya kono adol kaya gue. Oh, berarti kowe buka kelapa ketok kaya iki. Iya, tapi kok ya meru bae nek gitu jan. Sulit banget aku, Mbok. Lah gue nu kepriwe wong priwe kuwi sih? Lah ngger saya tutulan apa melu bae. Tutulan apa melu bae kok. Walah kowe berarti ya iri dengki kowe mingko. Aku ada ganu ya dodolan lombok melu be lombok brambang bawang. Dodolan kelambi melu kelambi. Walah teng bisa kaya kowe. Demu enggak punya inisiatif buat dodolan melu melu. Kudune kowe ya nu digabung wae karo kayune dadi kena siji. Oh, bobok sangat dadi gak genah mongko marsi suwe. Wah, oh, iya sih kaya gue. Lu ngeki mbok gue. Mau main banget bongkotan-bongkotan yang mau cengel gue langsung mau mati mari. Loh, gue gak ngantem nang kaya kaki Dalimin gue. Tapi namanya jangan ngiti buat lo kaya. Kok jago jaga kaya kaya. Loh iya kaya nganu apa jeneng anak. Ngaduli kaya gue sih kaya. Kaya jati nanti kaya. Kaya kaya ini wong-wong di gori gak kena. Walah. Ya pengkeresan kaya gue. Kau mau kau ngerti kau jane? Loh gue bingung malah nangkana kau gibah tok kaya gie jan. Nyoket mungkin nunggu nih yang tuku kayu ranane tuku kok. Lah jan. Ya wis lah kaya gue lah gibah tok malah karo kau. Kau tuku. Cilek. Lah bocah kaya amblok konyo banget tuh. Ngutak-atak ngur-ngur. Aduh jan dosa lagi kaya gie lah. Aduh. Mau tahu-tahu kibo, tahu-tahu kibo ya luput ya gitu ya. Kau itu Islam gede ya kocan. Utang itu bodoh sih tau, kau ngasuk boleh kocan. Kondangan ngasuk malah. Ia jadi bingung nyong ya kocan. Jauhnya tambah madang, jajali sega. Kalau kamu kencut bayi weteng apa? Sepi temen nih bocah. Waduh, kidul apa ya, John? Ngapa dol nang kanak? Matanya orang melayang ngapain jagung lah.
Walah, tuh kerainnya yang besengak temen kayak gue nunang apa, dol. Itu Islam ngerti mbok kowe lah. Utang iki gado badhe sepranu dibayar. Ngono bingung ya mbok kondangan. Walah utang pira jane? Utang 50. Lah katur 50.000 ben dol. Ikhlasna ben wis. 50.000 apa duit? Ya karuan sih duit. Ngerti duit mau 10.000 ben jeluk mari biyang gedos-gedos kok. Tapi kan gue anu ditagih angel dol ge. Tak wae saran ya. Wong jenengane nagih utang nek apa jenengane kowe angel wis ikhlasna baen anggap baen nek kae mati kowe wis ora nyumbang ya wis ora layat ya kowe cangkeman ngomongan teng banget ku nyek nek kowe ngawe duit 100.000 mari nyong rek sar utang loh nyong ora duwe 100.000 ndol wong duit 20.000 ben ora duwe kaya kowe ya wis ora sangawe solusi cangkeman doang nang ngomong ta yenteng. Tapi nek nglakone ya leh pengkeresan. Kuwi daripada kaya kuwi nagi-nagi terus angel. Payo. Wis iki nang ndi kuwi? Kuwi sapa kaki sapa kuwi miki tuslam kuwi? Tuslam. Tuslam nang buritan mau. Wis marani kuwi mingana. Ndine yen nukang kana miki terus mari ngene ngadem. Terus ngomong aku priwe kuwi? Ngesuk ya ngenteni panenan wingi. Anu panen ngesuk panen wingi kena nunggu nyarutang. La ilah. Urip kakan utang kowe iki, ngomong kowe pancen nang nyong. Walah. Lah wong e gak nek beda sampe siki lah, pirang bulan. Ya 50.000 be apa botek. Ngri cung kowe lah 50.000 be rampung kusane be tekan ngalusan ngesuk maning. Dah wong jenengane ora nduwe duit mbok dol kowe, kaki tu Islam kowe. Ya sabar baen ya kowe. Ngesuk nagih maning. Kok asing mati. Udah masalah kowe kayak ya. Wingi nyong krungu-krungu wong tanggane kecangemane kandhane nang kene dubur. Dubur kepriwe kowe? Dubur kepriwe lho wong siki ngomongnya wis tenang bae. Kayak ngesuk tegrat anu nek pas lagi acara kayak wingi ya. Lagi apa bersih-bisih ngomong wis tegrat isin nyong kabeh. Pengen apa tuh nang kene kabeh bayar nak. Lho kuwi sangar kowe lah. Sangar tapi kan utangnya harus dipikir nak. Loh. Loh jenengane ya kayak gue mikir lah wong bengkeresan kae. Wong nitori rongsok, nitori sulu ya didol ngomangan ya gue lundol. Nek kapan jan anu wong priwe ya? Wong nalar lho tak ya kudune iya nyong utang lah sar utang dimit lah ngara-ngara selawe wo pira nyicil gue lho. Ya iya sih kayak gue sih. Lah wong sampean ketemu jan blas yakin umpetan. Wis angel gue urusane gue lah. Wis angel banget yo gemletik banget mari anak yakin nemen. Nah anak e maning gue kepriwe gue. Lah sampean anu mari ngono ya. Ngomong kakine mari ndi kae to Islam yo iku. Oh to Islam yo ngerti mbok ngandung apa ngene anak. Kalingane ngerti nang ndi? Nang ndi? Nang kamar ayo teleponan. Walah telepon karo randone mesti gue. Iya mbok ngono kande benut. Gue. Ya bener gue karo randu gue kono wetan gue sing wingi ben ngerti digawani. Halo iya panjang ben wis tuwa tapi jan utek. Curuk banget sih mbah. Lah wis ora usah gibah baen do lah dosa temenan. Ya ora gibah wong iki jenenge ya rasen-rasen mu gibah. Padha baen mending kowe melu nyong baen ayo. Main di. Lah wis ayo yo melu cepetan. Petang ndut ndol lah. Enggak menungsa, enggak bersyukur kayak kakak. Apa-apa melu, bae pegawaian melu, bae kayak enggak duwe pegawaian liane heran banget ku. Dongane ya jangan melu-melu. Ini pancen sih ya rezeki pancen dewek-dewek yang pancen sih. Tapi ya jangan ya inisiatif lah, harusnya kan kayak gue. Dodolan sega goreng melu bae, dodolan sega goreng heran sekali lu. Masuk juga dodolan kae. PL melu-melu orang-orang karena sampai matanya nah, kayaknya ini dol ya, harus kirim bahan wis pada bahan giban banget gue hahaha giban lu kepribian sih? Nah, wah ini gibai gue delimin ini gibai kaki siapa? Apa? Tuslam kaki Tuslam ngagi utang wah, senyum wis mumet banget dia pokoknya nyong anu pengen apa ya hiburan malah pada gibah ya gue tuh sawis gibah gue nih bocah loro pon oh alah pokoknya kurang ngetuk ngetuk nabung toh
Nggak kena banget tuh. Santoloyo banget ya, Pak. Kok ngapa jane ndur ngendol? Ini orang ngerti lho sing disengon ngene. Bener mau-maune di ngendi? Nang kan gubuk wetan kan mun sono meh metu slam. Yo rada kopi, yo rada kopi dudut. Lah maning nyomare ngarep nagih duit. Ana mentu be ora. Lah gitu enggar enggar duit barangnya dingu pada sauti. Lah ilah kayak itu selam atau duit kayak barang apa sih yang duit sangat mato yang gede kayak lu kopi teh masih anyar buk mantas si lah kayak enggar di jod yang melasar dagang lah ya udah mau saya sapa utang enggak bisa nyaur ya kayak gue lah jangan ya aku tuh nih untuk aja mikir lah nyicil lah sending lah gue cakup. Lho kok matane kae ndelok napa ibu kae. Dengar tuku kok kae mesti. Wong wong dodolan ki melu bae wong kae. Jelas kali nyong. Dodolan lombok melu lombok dodolan. Lho anu ayu kae gini melu bae kae mbok. Ya kamu mantas sih mripate mecicil bae kae. Saya lah kena iya enggak gelem kesaingi. Wong kantem kae bae lah potokan apa-apa kae lah. Ayo protes ke dunia. Protes, protes melambe, protes sih. Enggak gue lah. Oh, jangan ya manusia kan harusnya inisiatif kerja apa? Ayo kok? Lu gue jadi dong lah. Bahaya kalau aku pilih di luar. Wala, wong, wong. Oke, ini ada udut apa dulu, Chan? Udut, dan kan mau biasanya belum payu-payu, kayak kayu maning. Tidernya ya. Tidernya karo gerobak sorong apa? Ya, masih cangkem lewat cangkem ya gue lho. Nah, ngendong kayak lah, di toko ini kayu kula, apa kepriwe nih gue? Cashbook, kayaknya kebak kayu to cashbook. Ngantil. Baca apa sih? Baca apa? Rada tok mesti. Story ini ya kayu tok. Lelele, Jan. Dijual kayu siapa cepat dia dapat barang istimewa. Dipanjen ke barangnya main-main. Kayu. Apa ya kayak mahoni apa mirah kayak? Nabu kayu apa kayak? Lah gua yang dagang priwe. Ya iya kayu campuran kayak gak kena campuran. Wah ngantil lah pora kulit kibah cocok tajun buket banget. Iya di gue. Kuya ora kuat 250. 500 paling. Pas. Wis. Keton, Bang. Keton. And action. Aduh. Apa gitu ya main-main lagi ya lah cek. Ini kenapa cek? Ya tong sekilo kayak besian kat remek gimana kat ya. Tiket dorong rol. Tiket di rol maning.